Dro. Mambu banget lo, Dro. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Mudan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok, Dro. Ngati-ati lho, kok ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane okeh sing padha kangsulpan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Heeh, aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Yo. Truk, pripun, Dono? Gong, Non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit semtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus. Kowe matur karo bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo, Gong, ya. Iwang Agung mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isini pun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu ing Ndorowati rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Ndorowati koko prabu pengayoman kula. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun kadhang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko namung keparenga. Kula ingkang ngroko ing Ndorowati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya Praja ngamarta dinten sak mangke menika koko prabu ing Ndorowati kawula nok-nok-nok nuni nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Ndorowati wonten praja ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mrejeng Amarta. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Kresna kakangku iya. Rada beda kalau ana adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun Kakang sowan ana ing Mrejeng Amarta, tembunge Siadi ora kaya ingkang dak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna Kakangku aku ngaturake basaku katuro jer kabeh mau minangka dadi lagak lagi-lagianing Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kowe iki narya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tumrap kadang werda. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok, sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang dak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi?
si Adi ngaturake sembah kalawan pun kakang. Mongko lumayan jagat kurping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembahing Werkudara. Aja to jamak lumrah ing ditaswantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Haryo Werkudara. Lah kok kadingaren temen si Adi ngaturke sembah kalawan pun kakang. Mengko sawise pun kakang nampa sembahing si Adi gek-gek ana apa-apa ing bakal tumanduk kalawan pun kakang mulo. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndarawati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mura kake tuduna luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menampa. Apa si Adi ora mirengake sabdaning pun kakang, pengendikaning pun kakang? Yen to si Adi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah enom. Tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinemune adil? Adile nggon endi? Ora usah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara. Pangestumu ya ora bakal tak tampa. Weh lah ta lah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekane ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggalihipun kakang tegese ora tulus pun kakang nggone nampa sembahing si Adi. Merga pun kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun kakang tampan ana. Weneh no kono apa-apa tak jupuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisane ku botol wayah tur jagat. Sena. Kresna kakangku piye? Iki lho. Senenging pun kakang ana kene iki nadyan si Adi ki agal gruwal-gruwal. Si Adi kuwi wong dosa wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jarot ing asem penggaling si Adi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang tampan ana. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna kakangku. Werkudara iya prayogakno nggon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Boko Prabu. Nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas katahipun kakang janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampan ana kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mugi kasike cakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaningipun kakang Ndarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka ing Ndarawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedyang rakit arata manik obro ing linangsing jong banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndarawati.
Yayi, kula wonten timbalane ngadawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh kalana lampahan ingkang kelampah. Liripun paduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka ing Ndorowati supados cecala bilih kalanggan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten garing Amarta. Sabab sowanipun ing raka ing Ndorowati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing raka ing Ndorowati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dinten dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget rausing manahipun ing raka ing Ndorowati. Krana menapa Yayi? Sareng kula waspaosaken paduka Yayi keparang lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun paduka Yayi Prabu ewadene. Sareng ing raka ing Ndorowati keparang sowan wonten raos bombong saklebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika Yayi. Sawanipun raka ing Ndorowati tumunten kula cumadong dawuh menggah menapa ta pigatosipun dene paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ingkang raka ing Ndorowati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta Yayi wonten merkawis menapa Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan paduka Yayi Prabu ing Amarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmesthinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa namung Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika manah kula mboten jenak manahipun ingkang rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi. Koko Prabu nuwun sewu Yayi, panjenengan menika nalindra mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta? Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan. Koko Prabu ugi andados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun lampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah bena akarya jomplang punang palwa. Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracundang sareng kaliyan ingkang rayi Ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar musna tanpa lare guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta tumunten mboten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan. Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghiwang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raosing manahipun ing rayi Ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa ta werdinipun menika kala wau. Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayatra jagat Yayi ingkang raka ing Ndorowati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu
impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kyai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapatipun kaliyan Kakang Layandaka. Kula Kang Sangga kuwi Kresna kakangku. Ora usah dadak walang ati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya. Yen pancen becik syukur nang yen tolo kedadiane impen mau. Mula kaki Kresna kakangku paringa dawuh. Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yen negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya. Yo, Werkudara. Nang yen miturut pangendikaning Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar kendhang kapracundhang kontal kaprapal kena banyu beno ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake. Satemah ora suwe tumuli ana kewayanganing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa. Lamun Kyai Semar mangku Sanghyang Candra Dimas. Negara Ngamarta bakal ana lakon. Mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kyai Semar Badranaya. Mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati. Sing mrayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Nanging yen lelakon iki mengko tibane becik, mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat, dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas. Wah, Kresna kakangku ya. Mila ingkang saking menika Yayi. Aturipun ingkang raka dhateng ing raying Jodipati, mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak. Tumunten sakmangke badhe paring dawuh menapa malih. Ing raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Jengandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndrawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu. Kadhangipun Kakang Dimas Werkudara. Mbarep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta. Sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cadhe gleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mongso boronga. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ilodune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula mujah atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone oke banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Kono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Wah ngandera mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndrawati wilujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Kula pundhe engko jiman mari mendayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkarang kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah mana anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngapa Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya halus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih.
Bagong. Nah, ada mak jelep neng ati. Mak jelep neng ati. Bodho Kandilarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah to. Iya, Bagong. Angge kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya ya Bagong dak tompo pangestuku tampanana. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula konjo nggih, Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangandhe ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ngeron kelapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih. Monjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Amarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nuni nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Ha, kaya. Utek-utek nang dulu anu wae. Ya wis senengno wae, Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? To kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata.
cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marahi Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Kari-kari niki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kale Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku. Iya, pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sewana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwaduksina. Mergo kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Koro Welang. Ah, Tumbak Koro Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah. DIY. DIY, DIY. Anu pustaka jamus. Nah, pustaka jamrut jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati,
mbok presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbok dukuh, mbok lurah, mbok bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngaten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat elingo sampean iso lenggah dadi dukuh dadi bupati dadi lurah niku mergo disengguyung dening warga masyarakat mergo saka suarane masyarakat nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat suto noyo ayo piye kahanan desamu piye sae pak sae kurang apa kurang niki irigasi yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik ngoten. Neng nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat dukuh lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi mudhar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nia dadi dukuh pirang taun? Meh seumur hidup. Ngadan, mergo bapak niku arpa wis tuwa, arpa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe karang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo perang gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu bantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset. Iya Bagong nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Oh, bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kemarang samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil telung pusaka inggih menika tumbak korowelang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada sareng sak tindahipun pepunden Pandhawa ngoten mawon pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma Werkudara nggih piye yayi ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar modar ora Semar iki nek nesu bahaya e wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon nang ngarepan dodok nang pinggir omah dodok ana daya barang dodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga.
Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi memang menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungso. Mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nanging wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kan isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal nang karang kadempel. Tegese Kresna Kakangku ngendika kaya ngono. Ora sah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawalang payung tunggul naga. Kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Ana rasa kuwatir penggalin pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso, kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budhal nang karang kadempel. Ning ditanjih kesik apa lair batin Semar gone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar gone duwe niat ing ora prayoga dene panjenengane kepengin gayo wujuding pusaka telu pustaka jamus lima sada tumbak Karawalang payung tunggul naga Werkudara kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit ong dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering ong ong ya si tukang ngenes ing tias ing ong ong menambet pasang Kalimantan Benjun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu suara sing rampenak Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Kakang Prabu Ndwarawati kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe nggih kula percaya ning ana kata-kata sing marai ora penak Semar ki isih kedunungan wadak Semar ki kedunungan wadak wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Terus Semar dianggap artu mindak sing ora prayoga mergo kepengin gayo wujuding tumbak Karawalang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Karawalang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng nggih napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana watese agi kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol.
ngitung umure Semar, pinten abad umure Semar. Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah, ora iso. Loro ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene." Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhekan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang dimatur ajeng mangparinge mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedulungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawibawa bapak ya tetep dadi abdi ora mundak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara nek kok sampeyan wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhakke? Ora ana sing ngendhakke aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggur mambu. Sega terus mendho. Ha, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula mbakoke ana omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretetke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Aku lho omongke A B, kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mrene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono?" Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wis sak bis mambu kabeh.
saya nek bar mayang, wah. Ngiring gloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletes. Mergo nontot niku wau. Asli kula ra golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Ibarat kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi ora bu kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng lo cemadung dawuh kowe tak kandhani ya yayi dhewe iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan Bapak Anglayoni jujul anusuli. Sawane pono kawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klima sada kasinggihan mekaten. Bakal kinarya srana Kakang Semar nggone mbangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang matuk lho. Kuwatire ngatiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane. Mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur kan Yai Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tekesi. Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndarawati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to Nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken lho iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora bu iya. Menawi Bagong berguguk utawa wadon. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki tak paring ngupur bawa seso kang upama mbok piloro aja nganti lara-lara banget ning aja nganti ana tetes sing getih lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki Kaca wonten dawuh Rama Kyai. Miji dhateng putra pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena. Wonten timbalan, wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ha, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku weruh dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak?
Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong wipono kawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garbo ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh, sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkato, Jaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat kelima sada. Hak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Ki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampean iki lho. Konjur teko mak bedengus. Kaget iku lho. Bagong. Nun. Wari ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah aku lho. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani. Ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjengku Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngerti sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora sang dadakon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Ndarawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep pengen weruh, Semar karo Kresna iki digdaya sapa?
ya ben padha-padha pamomong ing Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Kok ora Bundurwati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, darap bungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing yang kepidak menungso ngolet ki orang ngerasa ke loro ning butuh males karo sing ida mongko cacing ki nanti perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki meloro e masuk angin tak golek ke tombo sontek tak blonyo awakku men mari kok mati di ame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe lah apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara paku, ora manut terus jaki gene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mesti coba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Jigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikil, sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencake bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Bekas copet e. Ngres entuk copetan lek mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Oyan. Kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajembel wis. Matek aku.
kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Ya nunggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mereka diajar sensake mriki ketemu Linmas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak werku dara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kenging ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu. Nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem lupet cupet lupet cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Yahine kok golek ilang. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon leg laron. Kaya ngomah ra ono sego. Ajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wes ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Enten kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipihe. Meng pipi iki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene, wah geleleng nggih aku arep sumbar. Tak medeni nggih? Ya. Malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Ya, ya. Wah ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarjo. Ndara Sencake diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah, ini kan apa? Melayu-melayu ini kan apa? Oh, kayak apa? Ini apa yang ngirung bareng? Ngosek, ngosek, Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo. Ayo manuto karo aku, Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iye, Paman. Anggir Antarjo. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong.
badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye mak cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya piye? Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki saiki. Wah, Jan. Rada mundur le mayang. Temlekane. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirange diaki gereh margane patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara ku sing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir. Apa majile? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gagaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi majile Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggir. Jalan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae, Mak Cilik wis. Kersane piye? Arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godho wesi kuning. Ning sing dudu-dudu ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garo saka Kantorjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trima. Bagong itu kang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel Jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku, aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mantimu. Botak dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Yo wis. Yo wis. Yo wis piye? Yo wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu, ngono iki kok nesu ora. Nek sampean arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garoco Kakang Antarja. Siap. Weh, aning kula mule iso didukani bapak mergane kula mule kon gawa pusaka telu, tumbak Krawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus jimat lima sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Thank you.
Tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada. Kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu, Go? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora member. Mergo kuwi tak kandhani, Go. Pusaka telu kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis lasan dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Pandhawa tata gati wisraya indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan barayang wonten dawuh Pandhya Bethari. Pandhya Bethari wonten timbalan. Pandhya Bethari wonten timbalan. Ape para wadya bola ora tak wiji mbaka siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae. Dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarepa ning Karang Kadempel. Ngerti ya? Yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Monggo nampa ngemban dawuh timbalan ning Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kinen Girigodha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuhaning Kakang Semar. Sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen nala, ingkang bener gawenen luput. Enggak wis bener keblate, ingerno keblate ya para baju barat. Wadah. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala benjang menapa? Ora ketang sambung apa Rosa Lintang tu mulya mangkat dina iki. Nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit Pandhya Bathari. Wah.
Reko Den Prayitno Semuri Reseko Bali Titiyoni Gondoyoni Trisonyo Purnomo Sasi Inga Lancur-lancur Pendowo Iya kek, aku sing sowan. Yo, Kyai Semar aku sing sowan. Yo, Siwana Yantaka Agung sing sowan. Enten apa, Gus? Gandheng kepundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sediane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra, mligine aku Kakang Garut lan Kakang Anturja. Pun samapta ing gati sawi goyeng diri bakal mbantu marang kersaning kakek ni Semar Badranaya. Matur nuwun den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Piye Pak? Daramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula tindak Karang Kadempel. Wangun ta, Truk. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Dipun sekecaken nggih, Gus. Ya nala gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten nonton, kula arep sampeyan karo Ndrakarta Candrantarja jagongan mat-matan bebasanipun warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa ring bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedekan, kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong yo apa ora. Iki encah 6 cukup lho iki. Ya, ngene kula buku tumbaske alate. Ora usah. Enggak, moh. Kowe tak goleke cilik. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora gunjang kancing langit kelap-kelap paton lirikin sanging ngrisang mawe gandrung ngramyang balaning Sang Betari Durga wis manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning Sang Antarja nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiyat Sang Antasena wau. Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki toke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Anturja ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngro kaya buta nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngopo-ngopo ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun-ngalamun ki apa ta, Tru?
Mbok wong ki realitas aja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti. Terus, weruh ora kowe? Weruh apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awe dhewe, mati dhewe aku. Wong, lho, wong. Sambato, ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulo soro dhewe ke. Woi, ladan. Dimas. Kang, karang ngadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun Kang Dak Kang Slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Gong-gong eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya yuk nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Iye leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Didan ana. Nek ra nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kok enek ro nganti metu ro ngarep. Lho kok iso ora gereng. Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyon ngapura. Dan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok itu, ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti dis. Tibani karo daru beksi wisa racun. Mbah sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ha, aja ngalamun. Wah, ngati-ati iki pokoke. Ya. Truk, pripun, Ndara? Gong, non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit setan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya.
kanjeng langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung pak sampeyan ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Drontosena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Drontorjo kang slupan dilingke karo Drontosena Bagong kang slupan aku sing nglametke Drontosena dawuh karo aku bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit apa ya ayo kudu duwe pak kowe engko nek ketemu demit kowe ndonga teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti muni ngono engko demite kobong teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti iya gong dabalke siap teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti wis ngono kuwi teguh yu ayo le yo teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti Bagong dapalke teguh nang gone slamet piye Pak teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti goblok mantra yo ora dibolan baleni ora ana kekuatane teguh yuwana slamet slamet adine teguh Truk. Aku ajari truk. Oh, ora apal-apal kowe teguh yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Heeh. Dabake. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet teguh karo yuwana slamet. Ayo ayo ndi wong karang kadempel. Udus. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Halo. Modiar mandi, Bapak. Ndi wong karang kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh yuwana nang gone slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning slamet. Duh. Cucup mbun-mbu mamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh yuwana slamet. Teguh yuwana slamet, slamet nang gone yuwana. Cocok mbun-mbunamu. Teguh yuwana slamet slamet saka kersane Gusti modal ora kowe. Weh, teguh yuwana slamet slamet saka kersane Gusti kobong awak. Waduh. Teguh. Go teguh. Kowe nang gone yuwana. Goleki slamet slamet saka kersane Gusti. Wulu. Modar weh. Kobong awakmu weh. Do melu golek demit. Apal boreng teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning. Teguh yuwana slamet slamet. Teguh le. Gah aku. Kang apa reng kuwi lho. Teguh yuwana slamet. Ora toyo ora tekan kuwi lho. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, kene rampungane kene. Teguh yuwana slamet slamet. Wah, demit iki. Yane kok kon maem sosis. Teguh yuwana slamet modar ora kowe.
Tuh kapake gong, ah cokot sisan. Tugel sih dae. Kaya ndara Gatot Kaca ku pancat pundake tak tugel sih dae. Kuwi dimbanke Pak Tur. Aja. Dimbanke ora. Mati. Wis karepmu ora. Setan yang dinti oke banget deh. Wedus. Ada apa? Setan yang medeni gong. Apa? Weh, laiki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono selamat. Teh. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jajan. Tadi duwe ya? Ya ya. Karo ndonga. Ya Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka ning Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapa to, Pak. Iki nggo Sembrono, iki nggo Sembrono. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Iki ngapa kok nyok? Nyok tirung kuwi ngapa? Gemes aku. Saen tuwe lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot tirungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Are ngapa? Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis di pangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe yo kole mempeng ngono lho. Ah, Teguh Yuwono sama saka ning Gusti. Aduh, mati aku, aduh. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kene wis rasa piye-piye nang kowe. Kowe nang ngono wis. Rasa piye-piye nang. Bagong kuwi wis. Jenese ora jamak-jamak tiba ngono. Masa ditadai. Eman. Dapure ora eman, Pak. Nek karo kok ngono ora. Teguh Yuwono selamat sama modar kowe. Ngusus kowe tiba usan. Teguh Yuwono sama sono. Modar kowe. Rasa tak ketokke ngono. Teguh Yuwono wujuh edan iki. Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Wush. Tru. Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwono selamat, selamat suasaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono ek mutiar kowe. Kapokmu kapan? Diukel. Kok gak pake reng tak ukel.
kapokmu kapan modar pokoknya tau kelera. Oh, ah, oh! Mak cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo mak cilik, nek mak cilik arep gawe bubrah kegayuhaning Siwana Yantaka, mak cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwapunta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa mak cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen mak cilik iki ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabisiane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi bebeda, bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa mak cilik. Wah. Ha. Antasena piye mergo saka abot-abote kok ora bungone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna wis aja tok penggale mundur nyawiji karo para pundhen Pandhawa iya nggir bocah bagus. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka bali ditiyoni gandayane ing Semar. Sapa? Dekya Kala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lha dadi kaya mengkono ucapmu iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat kula liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Dewa Bathara Kakang Semar pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun?
sakwerku Doro. Iya sampun. Menyang endi Kakak menika mlempak teng pendopo Karang Kadempel iki ana apa? Wis rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene, kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Daya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudirajan ingkang ratswa berastra teng kapingulah Dharmastuti. Rahayu samya makarya, rahayu samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika.
Sekar Tangkur Pinuroko. Angleluri seni budaya Jawi. Kagunan kang adi luhung gumlereng ringgit purwa Yosrono patuladan bebrayanku Suro dirocayan ingrat lebur dining pangan kidung kadung kader hamomo mangun manak rahayu oh ayo hono tanah golong gumolong manat dukoro karena niro hangapus kinaryo laksitaning juwono purwo madyo masono dini dalang dalang minangka duta anyolahke wayang wayang werdini wewayangan gegambaraning urip lahir batin ala becik bener luput sing becik tinulato sing ala sing kirana sapa kang bisi ala mangkono wahyune bakal sirna sirnaning wayang rampung kukut lumebu ing kotak tanpa beda kaya manungsa uga mangkono mung bedane yen wayang manjing kotane nanging manungsa sayekti bakal antuk pengadilan saka Gusti ingkang murbeng dumadi ngunduh waing pakarti liding dungeng ya ing kono manungsa bakal weruh kalamung derajat pangkat semat bondo donya iku ora ana ajine ingkang ngaji kejaba amung amal soleh budi pekerti tumindak utami ingkang migunani tumraping ngagesang panengke negari pun ditengkeng kae kuwi dosa purwa kaiko marang sawiji adilin wih doso sepuluh purwo marang liwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungging pratiwi kinasungan ngakoso kinapit ing samudra racak sami anggono raras nanging datan kajo ingkang gilu sayekti ingkang sinebat gumelaring negari ngloji tengoro negari ngloji tengoro sayekti negari ingkang wenang mengku waringin sak kembaran apantes tokin aryo pambukaning kondo saratri mangki awit ngupaya negari satu tan antuk kalih najan sewu tan jangkep sadoso dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerto toto tur praharjo
panjang dopo capane pun jum luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung dene negara ngukurake ning pagunungan nengenake ning pasabinan ngeringaken pategalan ngayunaken bandaran ageng Loh tulus kang sarwoti nandur jinawi murah kang sarwoti numbas gemah lampahing para nakudu suranatri datang ana pedhote labet datang ana sangsaning margi aripah janma kang samya bebara jejel ampipit aben cukit tepung taritis papan wiyar katingalur pak awit saking raharjaning negari ingon-ingon kebu sapi raja kaya pitik iwen sang suang rembuka yen siang agelar ing pangonan datan poci nancangan wanci serap surya samya mulih nyang kandangi suwang-suwang nalika samono datan ana carane kandang nganggu kinancing palang labet tebih saking tindak durjana judi sadaya sami sayek saeka kapti akare luhuring nusa bangsa lan gari lah sinten to wau ingkang dados gegununganing praja ing Mloji Tengara yekti ingkang ajejuluk Prabu Wel Gedwel Beh iya Prabu Tong Tong Sot nalindra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agani suci angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning negari jumeneng nata inggih awit saking panyengkuyungipun para kawula dasar nalindra ingkang pasemone gecul marucul yen ngandika sarwi mesem guyang guyu karya sengsem ingkang samya mulat tur dasare anggadhahi kasekten linuwih prawira jayeng palagan pilih tanding jaya najan patih masih muda bagus warnane parandiri limpat ing kawruh mila siang pantara rati hanggung cinaket ing panjenenganing nata patih dahana sekti mengkeraken piswanipun tumenggung sindu gumbala dene tetinding para wadya piswanipun tumenggung anggana sakti kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja hampir hamblabar panyas samudra tanpa tepi kocap prabuk sing samekta mangkono sang nata arep samedhar sabdo wadya kang taus kurmat yonabu bendi kaping tiga binarep omja ing wadya kang samya mara sibuhe kanca maju ayo kanca maju ngangcep jajari maju ngangcep jalep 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 mung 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 clorot jegur Oh,
yen wacana kudu manis mrek seng seming sasama Ritinoning pasewaka Mirab
kenyareng tejo leli waran lirki laci sireng tadi wimbo kekondom re mengi kati yuping marut tomando separan mengambar kongas pok sowan muka poro ngarsi son pundut parang pakwarto kene rada maju kene tumuli matura age Moro Gage Wangsulana nggone ingsun nimbali marang jeneng sira larehne jenenge ingsun iki nggone nimbali marang jeneng sira lumantar tembang Asmarandana ketoprakan mula jeneng sira nggone matur uga lumantar tembang Asmarandana ketoprak kudu isa lho iya ngestoaken dawuh kemarang matur wonten sanipun Kanjeng Diwaji monggo kula aturi mirengaken swanten kula jebles kados dene swantenipun tumenggung kadekna
ora liwat wis tak tompo. Mas Patik Raja Dewaku Manik Arca mulat sejati ning alam kang tinuding. Punggawaku kabeh Patih Dahono Sekti tumenggung Sindhu Gumbala apa dene tumenggung Anggono Sekti. Aja padha kaget krana ingsun nganakke pasewakan agung iki tak gawe beda karo padatan. Nek sing wis-wis lan sing umum kuwi bubar janturan terus suluk Sri Tinon terus Girisa to. Nah iki tak gawe beda. Bar suluk Sri Tinon terus aku nembang Asmarandana ketoprakan. Ya wis ben ana warna lain ngono. Merga kalenggane iki pancen ana pamundutan aku madhep dadi ratu. Mula gandeng sing dadi ratu aku ayo kudu luwes to. Karepku ngene lho. Negara mula ditengara ki arep tak gawe negara sing budaya. Sebab ngene, budaya kuwi dadi srana ngrukunake pasrawungan bebrayan. Ngono. Yen negara tanpa budaya mesti bubrak srangkrak kahanane. Mula ingsun jumeneng ratu iki kabeh tak rengkuh. Contone kaya Temenggung Anggono Sekti kae. Nato kethek ning ya tak rengkuh malah tak dadekke nayaka. Iki minangka tandha kawulaku kang bedak-bedake ya babakan adat, budaya, ras, kulit lan bab kapercayan kabeh kudu nyawiji lan guyub rukun. Lan sing penting meneh negara ngloji tengara kudu resik saka ngabotowan utawa perjudian ngono. Kula inggih condong sanget jalaran ngabotowan menika kejawi dados awisanipun agami nanging inggih boten wonten tiyang mulya gesangipun kok namung saking sesukan kados ngabotowan mekaten menika sinuwun. Nah, agene iki Dahono Sekti iki pinter. Lah saiki ingsun mundhut pawartane nggonmu mranata para nayakaning praja lan nggonmu ngreksa karaharjaning praja negara loji tengara kene piye kabul kawusanane piye Dahono Sekti? Iye jerih kawula ngadhekaken sirik lamun ngaturna kidang ingkang lumajar inggih awit mundi idi pangastuti dalem ingkang sinuwun. Sedaya para nara praja miwah wadya samyasya tuhu nuhoni wajib mboten wonten ingkang hanglirwakaken dawuh tansah sumungkem wonten ing panjenengane nata kula nono nggih. Kowe iki omong apa ya? Wis lematur iki biasa wae. Sastrane rasah daki-daki. Ya intine andanku para pangembating praja padha setya tuhu to. Mula pakaryan kaya ngono kuwi kudu tok lestarekake, aja semelang. Sesuk bayarmu tak undhaki. Lah saiki Sindhu Gumbala piye? Kowe tak pasrai nupiksa utawa ngawat-awati gumregeting para kawula, utamane para kawuling padusunan piye wartane? Sindhu Gumbala. Ih. Kepara matur wonten ngarsanipun Kanjeng Diweji. Iye pengestu dalem sinuwun. Para kawula tansah tuwuh ing Bugawastra lir ing sesakit Brastawari, tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Malah mboten namung menika pinangka kangge tandha buktinipun para kawula saben kala mangsa ugi sami asok bulu bekti miyang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni raja peni sapa kuwi mbok yo matur ki yo kowe iki yo biasa wae rasah geduren sastrane wis biasa wae
iki-iki beda karo ratu-ratu liyane sing baku laporanmu para kawula ing loji tengara kene padha sengkut gumregut nggone makarya to. Temah murah sandang, murah pangan. Ngono to? Ih, mekaten Kanjeng Sinuhun. Nah, rak ngono. Para amung tani tandurane piye? Sindu Kubala. Ih, sae. Sae piye? Sae sedoyo. Sami mungkul atul pangulang tetanen malah ugi sami sae panenipun wulu wetu saya wuwuh mati kel tikel. Ah, syukur, syukur. Seneng aku nek. Ning nek para among tani padha dadi panene wulu wetene tuwuh mati kel tikel aja lali banjur padha ngadani sedekah bumi utawa rasulan ngono jalaran kuwi pinangka tandha rasa syukur marang Gusti Kang Maha Nasa lan rasa syukur marang bumine ngono merga ngene bumi kuwi najan saben dinane persasat didak-idak dening sak dengat titah nanging bumi kuwi uga dadi sumber penguripan murakapi sagung para titah kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping ngagesang nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang tetandur malah sok do lali purwa dusina kelipyan nggone duwi rasa syukur lan rasa panuwun mula ora mokal yen banjur terkadang sok koncatan betare sri diwaning buga mula ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi kuwi uga wujud rasa panuwun lan ujupe rasa syukur. Mula bab iki aja nganti dilirwakake, aja nganti bumi iki dadi panas perbawane. Syukur-syukur yen to merti dusun utawa rasulan kuwi saben taun diadani nek perlu nganggap wayang, ngono. Inggih Kanjeng Sinuhun prayogi mengaten. Lah, rehnin negaraku saiki wis katon ayem tentrem tias bagya mulya saiki seje sing tak rembug mula rada maju kene maju pesawanmu mergo iki wigati banget serius ngono mula maju lungguhmu lan nganglungna jangga nilingna karna murih terwaca nggone nampa sabdaning sun dahono sekti apa dini sindu gubolo leng leng rambyan lingkan drio liriwang condro katawangan sumu ing tias katu ridan limut kapyatan ing roci rembing driyong manawung kekuwunging sangiwang wiseso dahono sekti sindu gumbolo apa dene anggono sekti ih wonten pengendika ngadawuh sinuwun ih wonten pengendika ngadawuh Kanjeng Diwaji ih wonten pengendika ingkang ngadawuh jeng sinuwun ingsun jumeneng alindra ana ing loji tengara iki najan
bebasan lagi sak umuring jagung lanadyan negara ngloji tengara iki jembare bebasan mung sak megaring payung nanging kasunyatane nggonku jumeneng mata sineng kuyung sagung para kawula dasih kabupaten najan negaraku iki mung cilik ning nyatane wiwit saka kawula nganti tekan ayakane anane mung padha ayem tentrem iki ora ana sing padha sikut-sikutan ora ana sing padha bentak sirah ora ana sing mung padha golek benere dhewe anane mung tansah sanat sinamadan daya dinayan bantu binantu murih majuning negara ngloji tengara inggih sinuwun. Nah mongko nek dipikir sadurunge aku dadi ratu aku ki ya ming gedibal 27 ning merga saka nggonku jujur nggonku temen nyatane coblosan aku ya do dipilih mula sak bisa-bisa nggonku kembang amanating kawula ya kudu temen tenang. Nanging saiki coba gagasan. Coba gagasan. Negara sing gedhe-gedhe kaya ta Ngastina, Mandura, Ngamarta, Dwarawati, Wirata, Kumbina, Lesanpura kae negara sing gedhe-gedhe jajane ya pirang-pirang. Ning kena ngapa? Kena ngapa kawulane kok ora padha tentrem? Mergo saiki isih akeh para nayakaning praja sing isih dolali karo kewajibane dadi satriyaning praja. Ngono? Iki lah saiki piye to? Ketoke mono negara sing agung dasare ayom tur ya ayem. Ning yang digelejah diteliti jebul negara kae saiki sorot ngenguwe wis ketok layu. Sebab apa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik kuwi jane wis padha bosen, saben-saben mung disuguhi wong padu saben-saben do debat munine mesti bela wong cilik ning nyatane ndi. Nyatane sing nang isor ya panggah wae. Sing nang isor ajek padha megap-megap. Kayak saiki nyatane ya akeh para nayakaning praja sing mung do mikirke butuhe pribadi satemah lerwa ing sesanggeman. Ora gatekke kawula cilik ning sing dipikir mung kendile dhewe, ngono. Pola ora mokal saiki para kawula banjur padha gudel bingung nungsang palang numbuk bentos mergo sing arep dinut sing arep digugu sapa kido bingung mula sak bisa-bisa nggonku ngemban amanating kawula ya kudu temen tenan mergo sing jenenge wong asta dadi pangarsa kuwi pawitane ya mung kudu siji tata loro titi kaping telu titis kaping telu papat tutus kaping lima tetes kaping enam tetes kaping pitu tatas inggih menika lajeng merdinipun kados pundi sinuwun siji tata tegese anut paugeran ya paugeraning negara paugeraning agama ya paugerane bebrayan banjur kaping loro titi titik tegese nyumurupi perkara saka bongkot nganti tekan pucuk aja mung adhedhasar pelaporan ingkang kala-kala pelaporan sok ora jumbuh karo kahanan sing sak benere mula dadi ratu dadi pamong praja iku kudu gelem makarya ngono kaping telu titis titis ki nibake pidana sarta maringi dedana kuwi kudu cunduk lawan kang kudu ditampa. Sak banjure kaping papat ya kuwi tutus. Tutus kuwi tali. Ratu ya panguwasa utawa pamonging kawula iku dadi talining warga. Menawa ana wargane kang regejegan ora gatuk ngalare ratu aja mung buru butuhing dhewe nanging kudu tumandang ngrampungake perkara pamrih dimen ingkang peteng dadi
padhang ingkang bengkong dadi jejeg ingkang butek dadi bening ngono. Nggih. Lah saiki sak banjure tetes. Tetes kuwi tegese apa kang diucapake kudu cunduk lawan sing ditindakake. Tegese kedaling laki kudu jumbuh lawan pakartine. Mongko akeh-akeh wong nyekel panguwasa kuwi akeh-akeh apike mung yen lagi magang tok. Janjine muluk kaya dorong kalangan ning yen tekan ngendon akeh-akeh mesti mlenyok. Wis to. Yen lagi jago wae janjine werna-werna, pamrihe ben padha dicoblos. Ning yen lagi apa wis dadi lali karo janjine. Ayo to. Cocok ora? Wis to, coba to. Kelingan to. Panggamu biyen ngono kae. Nek lagi jago wae kaya yak-yak o. Para sederek yang panjenengan benjang nyoblos milih kula, ampun semelang. Dalan iki badhe kula aspal. Bareng dadi lali karo janjine. Terkadang disuwani wae gayane ora kenal. Malah sok melingos. Disuwani malah ming ditinggal dolanan HP. Nggih. Sing kaping 6 ya kuwi tetes. Tetes kuwi gelem weweh luweh-luweh dedono marang kawula kang kekurangan. Nggih, sak banjure kaping 7 utawa sing pungkasan ya kuwi tatas. Tatas iku ngrampungake perkara kanthi wicaksana saengga kahanan negara dadi tentrem ora ana ontran-ontran lan ora ana gegeran. Ngono. Mongko kuwi kabeh biyen ya wis tau tak aturake ana ngresaning para pangarsa. Parandene kok ya do lali karo Purwa Duksina. Nyatane kawulane malah banjur padha pindah ngeyuk ning negara Ngloji tengara kene. Kuwi merga apa? Mergane sing eneng dhuwur terkadang kelip yanggone menggalihake sing eneng isor ora menggalih kawulane sing dibegalih para pangarsa mung bab panguwasa. Mongko anane panguwasa kuwi ya saka kawula. Saiki duwe panguwasa ning ora duwe kawula arep ngratoni apa? Apa mung arep dadi ratu ketoprak? Nggih. Arep mimpin sapa ora? Nah mula panguwasa ki aja nggo nguwasani ning panguwasa ki dienggo ngayomi. Lan meneh duwe pangkat, duwe panguwasa kuwi milih diajeni apa ditresnani. Yen mung diajeni adaane sing ngajeni mung wedi karo pangkat lan kelungguhane. Mongko sing diajeni terkadang sok ora gelem ngajeni penemuning liyan arang gelem bedamen wekasan adren mung tansah kepengin ana ing ngarep. Beda yen ditresnani. Yen ditresnani kuwi mergo nggone labuh karo kawulane ya temen-temenan. Nah ana kene iki, ana kene iki. Kok malah banjur tuwuh penggalihku kalenggan iki ingsun kepengin gelar jajahan utawa ngelar jajahan. Najan aku iki mung ratu cilik ning aku kepengin sinembah para ratu. Ora mung ratu cilik-cilik, ning kekudanganku bisa disembah ratu sing gedhe-gedhe kaya ta siji Ngastina, loro Mandura, kaping 3 Dwaramati, kaping 4 Ngamarta. Nggih. Nuwun sewu kemarin megat kelima saking sawetawis ya arep matur apa? Mangke rumiyin sing nuwun. Pareng munjuk atur nanging lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Ya ora dadi apa matur. Mangke rumiyin. Negari Ngloji Tengara menika nadyan dereng dangu anggenipun dumados nanging sampun kondang mandang bilih. Negari ingkang ayem tur inggih ayem bebasan. Panjang punjung gemah ripah loh jinawi kerto toto tur raharjo. Lah iya. Nanging menawi paduka lajeng gadah kegayuan badhe ngelar jajahan. Menapa malah boten badhe kucem asma kanalendran paduka jalaran. Ingkang naminipun negari penjajah menika tartemtu badhe awon pocapanipun. Menapa boten eman sanget dateng
kondangipun negari mloji tengara menika sinuwun. Weh lha kok sik ta. Wong durung diterangke ya wis lancang kowe iki. Kowe senengane sok keminter iki lho. Ngene ya, pancen sing jenenge dadi negara penjajah kuwi ora apik. Merga penjajah kuwi pancen wengis kejem. Ning sejatine aku nejo nelukke negara-negara gedhe supaya dadi jajahanku kuwi, pamrihku aku mung bakal nglulu marang kahanan. Lulu marang kahanan, kahanan sing ora saya becik ning malah saya ngombro-ombro. Karben kabeh padha eling marang jati dirine, aja mung padha ngepenke diri pribadine. Banjur kawula ora dipenggalih. Kawula aja nganti dadi kurban. Wong iki mengko pengangkahku kabeh bakal tak pikut ning ya ora tak gawe lara gedene mati iki ora tak gawe ngono kuwi. Ning bakal tak lulu kahanan semu utawa bakal tak pelehake. Iye. Kasinggihan prayogi sanget menawi ngaten jeung sinuwun. Inggih sinuwun. Kula inggih condong nanging nuwun sewu. Piye Sindu Gumbala? Negari kan badi pun telo akan kalabet negari Ndorowati Ngamarto Manduro. Iya, iya. Mongko menika ratunipun tetiganipun golonganing pitataning janmo unusaning titah tangih badi kelampanipun sinuwun. Krono ing mriku kebak satrio pinunjul kasektenipun kebak Aji Joyo Kawijayan mumpuni saliring ngelmu agal miwah halus. Sindu Gumbala. Ih, wonten dawuh. Kowe nek jireh getih wedi mati seren wae dadi nayaka. Dadi wiyaga wae kana. Karone kowe aja ngias karo aku. Aja ngembe karo wel geduel beh utawa Prabu Tongtong Sot. Najan jagat iki gebebeken kondange kasektening telung negara kuwi Mandura, Ngamarta, Ndorowati, tak kira bedah praja Boyong Putri Bebasan angel mijet poing ranti persasat banyu sinaring. Ngerti? Ih, inggih kaluhuran yang mekaten. Nah, manuk ora malah penak to. Ih, lajeng kersanipun wis saiki ngene. Kanggo kasembadaning sedyaku sepisan. Murih jeneng ingsun Lestari Hanjayeng Bawana jumeneng nata ning negara Mloji Tengara. Sranane negara Mloji Tengara kudu kadunungan Dampar Kencana. Ya kuwi Dampar Kencana saka negara Ngastina. Ning dampar kuwi mau ora bakal tak lungguhi, ngono. Mergo aku ngerti yen aku lungguh dampar kuwi mesti bakal kejungkel kena walah. Jalaran sing bisa mlungguhi dampar ya mung satriya sing kecondhokan Wahyu Wijining Ratu. Kaping pindho iki mengko andum gawe. Dahana sekti, anggona sekti iki mengko tak dawuhi supaya ngluruk gecah perang nelukake negara Ngamarta, Ndorowati lan Mandura. Prabu Kresna, Prabu Puntadewa, Prabu Baladewa kabeh dipikut. Dilebokke ning pakunjaran. Nanging wanti-wanti dawuhku aja nganti ana ingkang nandang tatu. Angel lho iki. Nyekel utawa mikut kok aja nganti nandang tatu. Kaping telu. Nalika samono aku wis dawuh karo anggona sekti supaya ngluruk ana ing negara Ngastina nyidra dampar kencana iki wis kasembadan. Dampar wis bisa kaboyong, wis kapapanake ana ing kedaton. Saiki dawuhku marang Sindu Gumbala golek ana Raden Abimanyu kapikut tumuli kaboyong ana ing negara Mloji Tengara sakmengko bakal tak lungguhake dampar. Wis mung kuwi sing dadi dawuh jeneng ingsun marang sira kabeh. Mula gek padha estokno apa sing dadi dawuh panjenengan ingsun. Sarananing wong yun luhung betah lopo lawan kuling. Elingo solajat niko
yen macono kutu manis mereseng semeng sasomo samane manungso sami ungu biar katalika wau kaeksi kathah-kathah pengendikanipun Sang Nata Prabu wel kedwel bek ya Prabu tong-tong sot katemben mawon dawuh dhateng para nayakaning praja lan para nayakaning praja sedya angestokaken dawuh nanging caritane ing riku anglenggah kanyepi nang kawardu kanyen wong angganten pinangka wardha wong ngakecuh nginangudara ngabang kidwa dering manjing wontening pertala kesaru geger pasit banyawi biak ngarsa tangkeping wuri dadak sakala wonten swanipun salah setunggaling para nayaka dadosaken horeking pasewakan biak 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 bareng wonten matur wonten sanipun Gusti kula Kanjeng Diwaji Prabu Wel Gedwel Beh muni piye kowe muni piye kowe aduh kowe iki lehmu dadi nayakaning praja iki wis suwe urung ih kowe tak angkat dadi nayakaning praja negara ing Loji Tengara iki wis suwe lho ih sampun sawetawis sinuwun ha gini wis rada suwe kok ora ngerti tata krama sowan ngerti-ngerti ming sumalonong ora ditimbali kok matur karepe dhewe ih nyuwun pangapunten sinuwun krana saking anggenipun kula badhe mawantu-wantu matur wonten rasanipun jeneng Diwaji jenengmu sapa ih nami kula pun Tumenggung Pranggulan Jagat Tumenggung Pranggulan Jagat ora Tumenggung Sumbang Surdipyo mboten ana apa ih kepareng ngaturaken duta penglawung duta kongkonan penglawung Rajawati apa ana Rajawati ih mugi dadosna kawuningan sak lebetipun kula menika jejagi padang pesisiran wonten ing tepis wiringing negari Loji Tengara dumadakan kula sumerep wonten pabaresaning Wajobolo yang nitik saking umbul-umbul menika umbul-umbul gambaripun menika gambar gajah cetha menika umbul-umbul saking negari Ngastina malah para Wajobolo anggenipun luruk wonten negari Loji Tengara sampun sikep gegaman malah dadosna kawuningan bilih Wajobolo menika dipun pandhegani dening Nalindra saking negari Mandura Prabu Baladewa miwah Nalindra ing Ngawangga Prabu Karna Basusena miwah sanggyaning para sata Kurawa mila dadosaken penggalian sinuhun la dalalala apa to lagi wae dadi terasanan iki mesti merga saka Anggana Sekti mbiyen Anggana Sekti ih wonten dawuh sinuwun kowe mbiyen tak kongkon supaya nyidra dampar kencana negara ing Ngastina iki apa sekirane ana sing ngerti prajurit saka negara Ngastina ana sing denangi apa ora ih janipun nggih mboten nanging mbok menawi wonten salah sawijining wadya panging sepan ingkang mangertos dhateng glibet kula aku tegese tetep konangan ngono wis iki ming mergo saka pokal gawene Anggana Sekti nggonmu nyidra dampar kencana mula ora jeneng mokal nek saiki negara Loji Tengara dilurup utawa saiki ana kraman mula
rene niki saka pakartine Anggana Sekti saiki kowe metu njaba. Kowe metu njaba. Kowe metu njaba dipethokke Wajabala saka negara Ngastina. Aja jireh getih wedi mati dupeh negara utawa Wajabala dipandhegani karo Nalendra ing Mandura lan Nalendra ing Awangga. Ih. Yen mekaten sagah dereng kantenan selak mbok menawi saged ih ngestuaken dawuh dhateng sedika lajeng bidal kula binjang kok rasa kesuwen. Mungsuhe selak tekan kene kok dadak sesuk-sesuk budal saiki. Ih, iki nyun tambahing pangkat kebat meh kabeh kowe Anggara Sekti. Sanipun Kanjeng Diwedi lajeng ingkang ngabdi kepatihan pun Dahana Sekti sumadung dawuh sinuwun. Najan kula inggih sumadung dawuh sinuwun pancene Dahana Sekti karo Sindhu Gumbala iki mau wis tak dawuhi tak kongkon luruk oning negara Ngamarta ning malah iki ana dadak anglayoni jujul anusulimla. Kowe aja wedi kangelan mesake Anggana Sekti yen to tumandak dhewe ngono. Mula ewang-ewang ana kaya aku ki ratu ya ming penang dawuh mengko bab nggon sabetan mangsa borong. Nah. Ki sawetara mengko aku tak ndelok limbukan sedila to. Nak wis limbukane rampung, kowe ge enggal sabetan aku ngaso genti udut-udut ngono. Iye, mboten langkung ngestokaken dawuh timbalanipun Kanjeng Diwaji kemekaten ingkang ngabdi kepatihan pun Dahana Sekti nyuwun pamit madal pasilan lan nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Diwaji najan ingkang ngabdi pun tumenggung Sindhu Gumbala ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Diwaji. Dahana Sekti apa dene Sindhu Gumbala aja nganti kaya dene bocah cilik surtiti kang ati-ati aja ninggal duga lan prayoga ngiras pantes bodolna pasewakan ingsun tumuli kundur hangratun. Ih prastawa napa ing dados dawuh timbalanipun Kanjeng Diwaji ngesaken dawuh. Paripurna dawuh Nyosang Nata anglenggani sabdo pandito ratu sabdo pangucap pandito temen ratu gedhe panguasane ngendika sepisan dadi datan kenawa lawali candrane pindho we kresna tumaming glancang sikta sayekti datan kena lumebek mangkono dupi wis paripurna Sang Nata arsa kundur hangedhaton jluk tedhak saking dampar dento ing ayap sagung romban biyodo manggung ketanggung Joko Paloro-loro kang samyo ngampil upacara keprabuning Sang Nata. Yen tinon saking Mandrawa tansah ngirang penggalih Sang Nata.